Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurlah barokallah Mas Kangko. Nggih. Duh dalu niki kempal panjenengan kok yo ndelalah dipethukke tenggen omah dhewe to Mas. Kok iso ning omah dhewe? Lah kula Blitar Mas Jo Blitar panjenengan nggih Blitar. Blitar. Niki yen nandhake yen Kyai Blitar itu tidak menapa nggih pados ingkang reni-reni. Selalu mengutamakan budayanipun piyambak, putra daerah sendiri. Betul. Yang membawa nama kota Blitar yaitu adalah budaya kita. Niki. Ya. Golek dalang ya wong Blitar, dagelan ya wong Blitar. Leres. Sejene ngoten lak kula kali panjenengan pun kaya Adi lan Kakang to. Kepara nyoto. Iki Mbah Wondo, Mbah De Sukron Suwondo, Mbah Haji Suwondo rumiyin nalika ngato ingkang nderekke nggih Bapak kula Pak Jogo. Nggih, Pak Jogo. Lajeng sakmenika mundi dawuh turun-tumurun panjenengan kula nggih nderekke panjenengan. Nggih. Kula dalu niki nyuwun ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala saged langgeng kula nderekke panjenengan, panjenengan nggih saged langgeng kula nderekke. Amin. Lan langgeng anggone nguri-nguri budaya. Leres. Langgeng kula lan panjenengan gumantung saking penanggap. Lho kok iso? Ora nek penanggap sapa sing arepe mayang kok iso. Oh iya. Nggih to lah kaya kula ora nek sing nanggap apa ya arepe guyu dhewe ning jero kamar kok iso. Mula terima kasih dalam panjenengane Bapak Mujiono. Nggih. Sing marang mitaya mercaya golek sak longgarmu, golek sak longgarku iso ngabiyatara sowan. Nggih, mula dalu menika mboten piyambak nggih tetep nganti keng raka nggih. Kuwi kakangmu to? Nggih niki Mas kula. Benten to rupane. Lah ya kok nuwun sewu kok raine kok beda lek. Alah diaturi kok. Kula niku nek kalih niki napa to sing mboten kula kekke to Mas. Oh jenenge kakange. Jenenge dulur kok sami kalian jenengan. Nah, Ya sik bagus masak ya. Lah terus Rego sing baru mesti elek. lah sebabe Kakan bahan. lho. Bahan lan ora lah gumantung saka citakane to kok iso ora ana bedane antarane nom tuwek kita Mas. Ning sing penting tetep guyub rukun. Betul. Iki lho. Nggih niku Mas Kangko. Sing salah lak niki to Mas. Lah kamu kok salah? Lah king Ponorogo kula ken mampir teng omah. Lah kok ditinggal budal sik. Bosok kula king omah lah kok lawange renek bojone mengo. Lah kula ya balik to Mas. Oh. Ngoten. Piye. Lah nggih to. Piye? Kowe kok Ponorogo Kula kok king mampir? Ponorogo ken mampir. Heeh. Kudu lak ngenteni sik to. Heeh. Lah kok ditinggal budal sik. Terus? Kula jujuk omah mriki. Heeh. Lah kok lawange renek bojone mengo. Jajal. Jangan pikir pripun ngeten niku dulur ora kena dinut to ngeten niku. Kene dinut. Nek ngomongi kleru lho Mas. Kleru piye to? Kok lawange ora nek bojoku mengo iku koclok jane iki. Lah piye to? Walik. Kok sing bener ki lawange mengo bojoku ora enek. Wong sing ning krana ki aku lho dudu sampeyan lho. Wong sampean ra enek lho kok ngengkel. Lawangmu ra enek bojomu mengo. Bojoku Iya mengo kok iso. pancen tak wengi tangga-tangga. Wong kok lek sembrono ki lho. Nek nuwun sewu Mas. Dalu menika lak wujudipun tasakuran. Tasakuran. Pak Mujiono ngresmekne warung menika mugi-mugi laris manis. Warung apa? Niki ta warung mugi-mugi laris. Kowe ora ngerti dados Jujukan di masyarakat. lambemu ora jebles kok iso. Kowe ngerti ora usahane kok Mujiono apa? Lho. Juragan Lombok. Nah, Oleh nganti digerusne kampyokne raimu wedangan lho raimu. kok iso ngresmekke warung, Bo? Lah iki ra ngerti. Jangan Mbak. Iki ki tasakuran juragan Lombok kok iso Lah iya. warung pejan. Bocah ngeten iki lho, Mas. Layakno kula mek bingung omahe dhuwure kaya ngono. Lah terus? Aku mek mikir lek lampune mati lek ganti piye aku. Lah ya kuwi lak wis dipikir arsiteke to, Mas. Iya, Ngoten bener. lho. Tekamu rene ki nggawa apa, mulihmu ninggal apa, ngono lho. Yo ninggal donga. Nah ngono. Tekamu nggawa apa, mulihmu sangune apa? Sangune ya engko lho. Lho. Kok sangune engko Mas teh sangu bekal nungke to, Mas? Heeh. Wong Pak Mujiono ki nyenengke piyayi akeh, kuwi karepe kepiye tujuane apa? Ngono lho. Syukuran Nah, nadar putrane nampi putra. Heeh, putu utawa wayah. Wayah. Maksudnya ngene aja, wong akeh dikelompokne iki kene iki enek apa ngono lho. wayang lho. Mosok ngene tahlilan. Kowe iki nek omong ki sing mirsani iki piyayi sepuh-sepuh tok tur ya cerdas lho piyayi kene iki. Lho. Gunane nggih lambe nggih pangucap iki pangucap sing penak gitu. Heeh, iya no. Kok iso maksudnya ki Pak Mujiono ki nglenggah. Enggak. Ndak sampean digeret rene. Lho, itu sama aku iki kirek iki digeret iki. Astagfirullahaladzim. Pripun to Gus ngeten iki lho.
Wong nggih ngomong ki sing jagon sing kepenak. Iya. Mbah Mujiono Nggih. wis syukuran mergo putrane wis duwe putra. Nah, iki sing iso dirani Mbah Mujiono ki syukuran iso dadi utawa wis bangga dadi mbah. Lah mula ditimbali mbah. Karepku kuwi lho, nuwun sewu. Iki jenenge iki. Karepku ditimbali mbah kuwi leh mung ngartekke kepiye? Tegese mbah kuwi kon tambah. Lah ngono. Tambah apa? Tambah wektune. Heeh. Sing biasane wektune ora kirim lombok, ora ngitung lombok, ora ngedol lombok, ning saiki ditambahi wektune kanggo momong putune. Lah ngono lho karepku Tegese mbah ki kon tambah. ning sok kalane nggih mboten dipun timbali mbah kemawon. Heeh. Sokole ya ditimbali eyang. Eyang ki Sokole ya ditimbali eyang barang. ditimbali eyang ki saka tembung iki ekonomi ya dipikir ning aja lali nindakke sembahyang. Masyaallah kok iya. Tegese Mbah Mujiono ki ekonomi dadi juragan Lombok iki ya diutamakan karena itu untuk memenuhi kebutuhan keluarga ning aja lali sembahyang manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Nyambut gawe oleh ning ibadahe ra ditinggal. Lho nggih Mas Kanto. Iki lho Mas, wah Jan. Tajwidmu cetha tenan ki. Ngawur rek iki. Sawet. Klambine anyar. Iya ya blangkon anyar jare anyar tuku ning ndi Mas? Solo. Lho ya mbayar. Lho ya kok nyicil awakmu. Kok iso nyicil aku ki lho kok iso. Wonten dene eyang. Iso kala lak enten ingkang nimbali kakek. Kakek. Nggih. Heeh. Kuwi mau lak mbah eyang. Mbah eyang Terus kakek. Kakek iki apa ngono? kakek ki saka tembung kakek. Kakek. Apa jajal? Aku ora catetne iki lho. Nyatet lan ora gumantung pikiranmu dhewe. Kakek ki saka tembung yen wis duwe putu ki sok kala kaku yen mekekek. Sik iki kudu jantane lho iki. Ora. Jadi penamane wong ki dhewe-dhewe. Kaku nunggu mengakek terus piye? Tegese kaku yen mekekek menika sok kala awake dhewe sebagai seorang orang tua sing sok kala fisiknya itu lebih tinggi dari anak kecil, awake dhewe iki netah putune sok kala mekekek ngene iki ngantek kaku kram sikile. Oh, mergo netah iki mekekek. Mekekek, Pak. Apa kakek lu Kaku yen mekekek. ngene kok bayaran. Loh, Kaku terus mekekek. kaku tuh mekekek. Kuwi mergo netah putune. Iya. Ning sekolah ana sing nimbali kakung. Kakung kuwi saka tembung karepe kudu langkung. Langkung ki luweh, karep ki kekarepan. Dadi insyaallah kekarepan iku kudu langkung. Muga-muga besok putune dadi juragan Lombok sing ngluwi mbahe. Loh. Ngene lho Mas. Simbah kuwi lek duwe putra to. Nggih. Putra ditresnani ning bareng lek wis putune metu ki tresnane ki ora ning putra malah ning putu kuwi mau. Lumuntur nyang putune. Putune kaya bapak kula riyin. Begitu riyin niku tresna kalih kula. Begitu kula duwe anak, bapak kula akhire tresna ning bojo kula. Loh. Piye ta iki? Ki kok ora ana dalane. Kok ora ana dalan sing dingendikake Mas Kangkong ki nalika Pak Mujiono sik urung iso mangku wayah utawa putu. Lah iya, kuwi lak mbiyen tresnane nggon putrane Mas Andi karo Mbak sinten Mbak Indi. Nggih, leres. Ning krana saiki wis kagungan putra, Pak Mujiono wis nampi wayah. Mula tresnane disokke marang putune. Lah ya padha karo bapakku mbiyen suwargi. Sampeyan rabi. Wah, aku rabi, begitu aku duwe anak, akhirnya mbiyen sadurunge duwe anak, bapakku tresno karo aku. Kan ngoten riyen. Bener. Sampunipun kula duwe anak, akhirnya bapak kula tresno kalih bojo kula. Kudune tresno ning anakmu wong Tresno karo bojo kula mergo apa? Karena bangga sebagai mantu iso momong putune. Loh, Sok kala enek jenenge mantu lek duwe anak ki sok kala ngemonge ora diprioritaskan sendiri tapi dipasane karo maratuwane. lho kuwi. Lho niku sok kala ngoten niku lho, Pak. Iya. Nggih napa mboten? Betul. Sak kala niku pas duwe anak ben dimong mbah aku tak dolan dhewe. Tapi bojo kula mboten dimong dhewe anake. Lah akhire maratua bapakku akhire tresno karo bojoku mergo iso anak-anak lan iso ngopeni anak. Dadi ora mung manak ning iso anak-anak. Iki lho, Pak, iki lho. Niki tuwek tenan niki Mas. Kula niku tuwek, Pak. Saking tuweke niku sedina tiba ping 3 jeding. Kuwi buyutan Mas niku iso. Berarti kang nampi putu Pak Mujiono. Pak Mujiono. Artine putu kuwi apa, Mas? Putu. Nah, aku coba kongkon terus aja. lho kepiye wong ben mikir kok iso Putu ki saka tembung putra putrane. Putra putrane ki tu ki saka tembung tuntunan. Muga-muga putrane lan putune iso dadi tuntunane lan tak
tulodo kanggo keluargane. Oh iya, tulodo. Contoh wong pirang-pirang. Contoh, Pak. Nek putu Napa mesti melih niki wau lan panjenengan dawuh. Putune Pak Mujiono niku disarani tresna kalih budaya. Dijenengke Kinanti Larasati. Niki pas kalih kula. ki jeneng budaya lho Mas. Jeneng wayang. Kinanti ki ya gending. Ya Larasati ki tokoh wayang. tokoh wayang. Padha kalih kula. Bapak kula niku sarene seneng budaya, anak kula sing barep iki jenenge tokoh wayang. Apa Mas? Faiz Butotero. Kene iki jane menungso apa jajah? Butotero ki tokoh sing ora Tapi wayang. Lha terus Lho, Butotero ki ya tokoh lho. Lah nek Butotero perang karo sapa? iya nek paling gak ki nek Kinanti kuwi nggambarke tokoh pewayangan bocah sing bakal esuk tundha dewasane dadi bocah sing cerdas. Duwe putra dipinterke, pinter iso ngangkat derajate wong tua karepe lak ngono to. Duwe anak pinter ki nyelametke wong tua mbesuke ngono. Malah anak ki aja sok dipinterke kabeh. Lho, piye ta ki? Anak iku kudu digoblok ning siji. Ki jane Bangun aliran apa to jane? Lah iki lho. duwe anak cilik digedhekke ya Mas, gedhe dipinterke, pinter kuwi iso ngangkat derajate piyai sepuh. Tak omongi kamu. Kamu itu pola pemikiranmu iki kurang jeli. Lho. Iki pengalaman. Contohnya kaya Mbah Dewondo. Iki jari getun, anake pinter kabeh. Lho, malah bangga to. Tak omongi, kuwi ora ngerti perasaane. Lho, kepiye? Mas Kangko dadi dalang kondang. Nggih. Mas Cahyo dadi dalang kondang. Ngasto kondang. Putrine saiki dadi Dokter. Wajah. Bajah ya dokter kondang. Nggih. Mas Kangko tanggapane nang ndi? Lah, Mas iya. Cahyo tanggapane nang ndi? Gak tau kondur. Doktere ya ning Malang ning Surabaya. Gak tau mulih. Ning omah akhire gak enek sing nunggoni. Nelongso, Mas. Mergo pinter kabeh. Ning omah ra nek kancane ngono lho. Kancane Mergo duwe anak kuwi kudu goblok siji. jane bar ngombe pil cengoh apa piye jane? Lah wong-wong ki gayuane ben pinter. Lah, kowe tak omongi. Sik tak goleki. Kowe kok iso duwe rumus ngene iki? Tak omongi. Kowe lek anakmu pinter kabeh, sok ben kowe wis tuwek. Ya to, delah anakmu pinter kabeh dadi dagelan tanggapan ning ndi, dadi pejabat ning ndi, tugas daerah, kowe delalah ning omah mek karo bojomu tuwek dhewe wong loro nek sing nunggoni. Terus Wis buyutan mlebu jeding dah gak enek sing nuntut kepleset bongko. ki jane malah ra bener ning Iya. Tapi beda lek anake enek sing goblok siji. Anakmu loro sitok Tak pinter. pinterne, sitok tak goblokne. Sing pinter keluar Ben nek lunga, ning sing goblok kudu nunggoni wong tuane. sebabe Sebabnya aku lek tuwek sok ben pas aku lek sapa-apa iso nuntun aku, akhirnya aku selamat. Aku pengen oleh emli enek sing jukukne. Kowe sok ben anakmu lunga kabeh, kowe luwih enek sing jukukne, kele-kele kowe. iso nek matine dhisik kowe, ha nek dhisik anakmu prayo panggah basa kowe. Wis sedungane ngono to. Wah kok anger jebles lah ngomong lho. Kene Mas. Ya. Kene mboten. Heeh. Kene iki lho. Mbah Dewondo iki nelongso. Wah, Mbah Sugron Suwondo nelongso mergo Ora enek sing nunggoni ning omah, mesake. heeh, kemen sing ning omah sitae dadi lurah Dadi lurah. Ki wis sapa kono. Loh. Lah nek lak lurah ki pamong masyarakat gitu Mas. Punya jabatan toh. ya. Wong ki yen pinunjul duwe jabatan berarti itu prestasi dalam rumah tangga toh keluarganya itu sukses dalam Ya mendidik. wong tuwa ya bangga. Bangga, ngono lho. Piye kuwi? Lho, anakku dadi kabeh. Wis suatu apa jenenge keberhasilan seorang orang tua ki nek anake dadi kabeh kaya Pak Mujiono barang kuwi. Sing pripun? Kuwi berarti awakmu nggugu dawuhe wong tuwek piye? Lengkeno. Piye dawuhe? Nek wawan aja nganti ceblok saka adoh wite. Yen bapake dadi pemborong utawa pengusaha sukses kaya Mbah Mujiono, Bendang, dadi pengusaha Lombok, ya anake sok kudu merintis neruske tongkat estafetnya dari Pak Mujiono. Betul. Dadi pengusaha Lombok. Mbah Sukron belionya Dalang. Asto Dalang turun Pukul ning aku ya dalang. dalang. Lho ngono lho. Kuwi kudu apa ya nek arane kacang ra ninggalan jaran. Betul. Ngono lho. Kuwi lho Mas. Sing ngomong sapa kacang lan ninggalan jaran? Lah ya terbukti kok. Lah pas digondol Garuda ninggalan jaran ya. Kuwi apa to? Kacang Garuda ninggalan jaran. Ora kacang atom to. Ngene lho maksude, kates kuwi cebloke aja adoh saka wite. Sing ngomong sinten nanti sogrok iku ya mencelat adoh.
Anu bocah iki ketoke angel dijak rembukan Mas. Napa mleh? Yen sampean tau sekolah ya Mas, yen bahasa-bahasa ngono kuwi lak wis ana ing pawiyatan to nggon bangku pendidikan. Paribasan kuwi, Guru kencing berdiri, murid kencing berlari itu sama. Ini peribahasa yang diskriminasi. Berarti kamu membeda-bedakan antara satu dengan yang lainnya. Peribahasa guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Kuwi berarti menyisihkan guru sing wedok. Lah ngapa? Ya lek guru lanang kencing berdiri, lek guru wedok berdiri mulai diletek kok ndi. Sing bener iki guru kencing berdiri, murid kencing bersembunyi. Loh, berlari. Ya lek sing TK apa lek murid SMA, kuwi sak geger ya diceng kancane. Anu ki penemune ora pas Mas kok. Ning maksude ki nuwun sewu. Iki ora ada saka jejake wong tuwa ki to. Betul. Yen natah kuwi tenanan. Pak Mujiono natah putrane yen ditatah ya ditatah dadi apa ki jenenge putra sing miguna lan bermanfaat. Anakku ndenge tak tatah entek ndase kerowak. Golek gandengan liyane iki renek to Mas? Ora enek, mindul. Kowe iki mbok secara IQ ki sing apik lho. Tapi kan realita. Ya sak realita ning bahasa mungkin bahasa sing ora njluntrung iki kok iso. Dadi peribahasa ngono kuwi kudu dicermati. Nah, ngono lho. Aja mung ngengkel tok. Kalau peribahasa tong kosong berbunyi nyaring, barang kaya kuwi migunani awake dhewe wong aja kakean omong. Wong kakean omong ki ora nek paedahe ora nek gunane. Berarti jenengan ki ra sadar. Sing ngomong sapa lek kakean omong ora nek gunane. Kuwi peribahasa wong biyen, wong dhisik lek ngono. Tapi itu salah. Banyak bicara tidak ada gunanya, tong kosong berbunyi nyaring. Sing sanjang sinten? Wong dhisik. Jenengan asmane sinten? Anem desa Kangko. Ngasta napa? Galang. Sore nganti esuk omong ora? Omong. Sing ngomong ora nek gunane sapa? Nyatane ya larang sampean. Joke wangen aja. Mah iki bocah iki medeni ya. Aku dhewe malih goblok kok gandeng ki sewengi. Ayo. Aku dhewe nganti goblok. Sing ngomong sinten lek kakek ngomong ora nek gunane? Maksudnya Kernet ke jajal, ayo kernet nih kok. Ora kakek ngomong, yo ora payu ora nek sing numpak bis. Kernet gendol ning gone pinggir langsung sampe meneng tok ngene. Sapa sing ngapain numpak bis? Ya bener. Nek ra tau. Lho ki lho. Jenengan ki ya termakan dengan bahasane jenengan sendiri kok. Nggih nang mboten? heeh. Lah nggih. Ayo, napa meleh? Aduh. Sampeyan ki aja sampe nuwun sewu lho Mas. Diasorke ming krana bocah kaya ngene. Lho aku ndak ngasor nih. Ini adu argumen. Mana yang benar dan mana yang salah. Kalau kamu salah saya benarkan. Kalau kamu benar saya engkel. Nek lak Mas Kangko lak gumregah njen to Mas. Ayo, gumregah. Gumregah. Pripun? Napa meleh? Maksudnya ki lek wong adat, kuwi mesti bakale entuk pangan, kumrembyah kuwi bakale Entuk jumangkah opah. kuwi entuk opah. Lah kuwi. Lek ngadeg, Entuk pangan sing akeh. lek Timbang niku Deprok. sampean dadi apa? Dadi dalang. Ngadeg apa niku? Lungguh. Lah yo nyatane yo larang, dinyang yo angel. Aku kira aja mangga kalah iki to. Golek paitan neh ben menang. Kok nek wis kalah 50. Maksudnya ki ngene lho Mas. Mas Kangko kuwi tegese ngene, mripat yo nggih paningan nggo ndelok. Tangan yo dingge nyekel wayang. Aku mrembyah. Sukune yo nggih njejeg keprak. Semua organ tubuh ini ikut bekerja. Saranduning badan yo melu obah. Lah ngoten to. Heeh, bener. Yo ora nun sewu lho. Tangane idlon ben sanono. Yo ora gegem to. Begal kabeh gumrebyah. Ngono lho. Maksudmu piye? Lho. Piye to ki? Dijak mong wangen. Tangan ki lek begal. Nah, entuk duit. Entuk duit. Gelem nyambut gawe rono rene. Lek Ora gegem. bondo Gegem ora tangan. entuk apa-apa. Lek begar, Entuk duit. lek gegem. Ora entuk apa-apa. Jenengan kenal Kristen ora? Rizon ngerti. Dadi napa? Petinju. Begar mau gegem. Gegem kok. Bayarane lu miliaran. Sama tahu tuh mon petinju begaran nyulek matane musuhe. Ayo. Aku nek mari goblok kok begini. Ayo. Nek lah Mas Kangko itu proses menuju sukses. Itu juga butuh waktu. Waktu apa? Berakit-rakit dahulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Dia ngomong sopo. Kamu tidak ingat 2 tahun yang lalu.
Kepiye? Berakit-akit dulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang 2 kemudian. tahun yang lalu Indonesia internasional kena COVID-19. Sakit-sakit itu akeh sing do mati. Malah sing selamat sing sehat-sehat. Kok seeling to bocah iki? Eling wong kadol kabeh kok. Ha kene iki tak kira ya ora eling iki. Jebule kok seeling lho. Seeling. Lho ning prosesnya lak ada to, Mas. Ojo engkel-engkelan. Prosesnya lak jauh, Mas Kangko itu. Ah, to ya dicedeki no. Lho, maksudnya dalam arti nun sewu nggih, Mas. Nggih, Pak. Dadi dalang kuwi ya abot. Ngono lho. Lah abot nyapa dilakoni. Piye ta iki? Saiki mikir lakon bayangno. Mikir lakon sik mikir yoga, mikir sinden, urung mikir kingko piye apres suksese panggung iso dadi suasana sing meriah kepiye. Jajak. Deloken to. Mula dadi dalang kuwi ya larang lumrah mergo pikirane ya abot. Tanggung jawabnya gede. Tanggung jawabnya gede kuwi lho. Lah nek sampean ning paitan contonge maido tok, nggih to, Mas? Contong jasmu. Klambi iki. Iki ya larang aure iki. Ame klambi iki apa to nuwun sewu lho. Iki lak sandangan to. Iki lak sandangan. Wong urip lak sandangane ora mung kudu jabatan, ora kok kudu pangkat nggih to. Betul. Ning klambimu nggon ngibadah kuwi lho sing paling penting. Malah nuturi ibadah awakmu. Gitu. Kowe iki aduh kabotan nek kowe iki. Nek perkara ibadah, kowe kadoan karo aku. Aku ki nun sewu, saya itu hidup di lingkungan religi. Sik Mas, Pak Mujiono itu pemimpin lho nggih to Mas. Betul. Pemimpin kuwi iso diarani imam. Mula Pak Mujiono menjadi imam keluarga besarnya ini juga berpengaruh besar. Gitu lho. Maksudnya piye kuwi? Lho, mula Mas Kangko ini juga termasuk imam, pemimpin. Lho, manggone ning ngarep. manggone ning ngarep. Padha karo Wong ibadah, sing ning ngarep dhewe. imam. Ngono lho. Berarti awakmu ki ora tau nglayat. Lah hubungane iki apa to, Mas? Lek wong salat sing ngarep dhewe Itu bisa dinamakan imam. berarti kowe ora tau nglayat. Lek wong nglayat ke tak dedak tamongi. Nggih, Makmum, imam. Sing ngarep imam sapa? mayit. Lah, sing ngarep dhewe sebelah ki sapa kuwi? Mayit. Lah iya, dudu imam. Mayit iki wis jenenge imam. Berarti tanggung. Kowe iki mesti ngengkel kok bocah iki nek diomongi. Iya apa ora? Lah iya. Lek salat jenazah kan lho, makmum, imam ning ngarepe dhewe, Jenazah, sing men ning ngarep dhewe, jenazah. sapa sing ning ngarep dhewe iki sing mbok imam? Urung mesti. Sakala ya jenazah. Karena apa? Orang hidup di dunia ini sak api-apike menungso, sak elek-eleke menungso kuwi tetep dimulyakne dening Gusti Allah Subhanahu wa taala, tetep tahu dadi ngrasakne derajate sak dhuwure imam. Loh. Berarti kowe ora nyinaoni makrifate Ngawur, bar. Syariate nggih disinaoni. Iya lho. Aku ki urip religi. Lho, agamis. Iya. Nganti anakmu nomor 2 mbok jenengke sapa? Faisaiton Wirajim. Oh, bapake kaya iblis kok. Ya pas. Kok iso. Dan niki lak tasakuran. Tembunge tasakuran ki apa, Jajak? Lho kowe roh apa ora? Jelas no lek kowe mangga aku mbok tekoni ae iki. Kowe iki wis akeh dhewe aku mbok mikir. Kowe penak mek mbah, kakek, kakung. Wis tasakuran mek boncalne aku nek. Ora gelem mikir tasakuran ki apa. Ya mikir dhewe gentenan to. Lah nek aku sing enom lak ngewehi papan panggonan sing tuwa sik to. Golek sing enom lanyo-lanyo darane nglakahi sing tuwek. Jelasno ngerti? Aja aku wae. Tasakuran mikir kowe mesti. Kowe ana kesempatan sih. Ya, tasakuran. Nah, tak jelaske. Apa? Ngerti mboten? Cepet lho ya. Ya. Tak akan lepas barokah dan berkah kalau orang itu selalu gelem utawa tumindak sedekah lillah. Dono rasa. Nggih, insyaallah dalane genah slamet ila yaumul kiamah. Niki, Mas. Ri ki tasakuran kok nggih riri matamu ya. Sing elek berarti. Bocah iso. Lah mula aku ki ning mburimu membackup sampean kuwi. Jagani nek engko sampean nganti bleseti aku sing dadi tamengmu ngono lho. Cengengesan. Cengengesan. Aja guyu ki nyambut gawe. Sing arani nglayat sapa? Kurang sedikit maupun banyak, Kurang sedikit.
ini kita harus penuh syukur karena nikmat yang sudah diberi itu sudah diukur oleh Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sesuai karo jatahe dhewe-dhewe niki lho. Bapak pesawat saya wis kurang sedikit. Ran tasakur. Tasakuran rancangan apa yang sudah dibentuk oleh Bapak Mujiono mudah-mudahan bisa terrealisasi. Betul. Malam ini beliau berjasa karena melu nanggapne wong pirang-pirang. Lah wong kata-katane sing kurang bablas ki bae. Ngono. Kuwi iki kok sane urung karo ta mau sa. Lho kuwi mau tak batin. Kula tak langsung ki ngono lho. Bapak Mujiono. Menika musyawarah untuk menuju sesuatu yang terarah. Wah iya. Niki lho Mas. Jiwa ragane diabdekke marang keluargane. Ora lali apa wae sing dilakoni mesti disedekahke. Nata keluargane dimen maju masa depane. Iki lho. Ini lho Mas, AQ, EQ, SQ listening skill-nya seperti ini. Ngono lho. Kuwi aja dagan doproe endang. Kuwi tegese apa? Wong wedok. Endang ki apa jajal? Bojone Pak Mujiono. Lho. Lah nggih maksudnya garwane namine sinten? Garwane Pak Mujiono namine sinten? Bu Endang. Lah Bu Endang itu siapa? Wong wedok. Lho. Maksudnya di dalamnya Bu Endang tuh ana apa nih? Usus. Ngene lho, Cok. Disakmong Bu Endang ki kaya kritik lho adekmu lho. Bu Endang ki oncek ana ngono lho. Lah kok dianui Pak Mujiono lho. Ora kok dionceki blendis yo. Kok dene bungkus bungkusmu. Bojoku ora tak onceki. Maksudnya itu perpanjangannya kata-katanya. Kata-kata. Bu Endang itu perpanjangannya mana? Endang. Aduh. Mbok anu to Mas yo nglenggahke saiki Mas Kangkong ngono. Iso linggo dhewe dilengkahne apa lara kuwi. Bu Endang. Nggih. Ngono, tak dedoy. Iki ekonomi. Sampeyan Pakku. Ekonomi. Sebagai ibu itu harus bisa mengatur ekonomi manajemen keuangan rumah tangga. Nggih. Caranya jadi daringan. Nggih, daringan. NK nantinya kelak akan menjadi contoh putra dan putrinya. Betul. D. Daringane aja sampai guling utawa kosong. Loh. A. Alhamdulillah sudah terbukti dadi garwane Pak Mujiono kuwi kebutuhane keluarga ora bakal kekurangan. I. Insya Allah dadi I. N. Endang kong iya oleh ya. Aku lek pinteran ngene ya. N nrimo ing Pandung. Lombok regane larang ya nrimo, lombok regane murah ya nrimo. Saka ki ana wong wedok yen penghasilane wong lanang ki ora cocok karo penggalihe saka wong wedok nesu. Ning insyaallah Bu Endang ki ora kaya mangkono. Terakhir G Mas. G iki gegayane insyaallah bakal diijabahi dening Gusti Kang Murbeng Dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gangsar leh ngomong. Iya. Putrane naminipun Mas Andi. Ayo kowe. Wes, cekak wae ora dawa. Nawang Andi Kusuma. Sinten kowe? Nawang Andi Kusuma. Hah? Nawang kupinge bosok. Kupingne ra rukun ngene iki lho, budak. Rukun yo mucuk koyo jengkel. Kuping siliane ngono. Lah iya ngono. Naki tak tembung nakal. Nakal mbiyen wis dilakoni, saiki begitu hidup berumah tangga insyaallah bakal dihilangi. Wang ki saka tembung sawang sinawang. Wong ora tegonan. Ngono lho, Pak Kangko. Ya. Lajengipun napa? Antuk kanugrahan saka Gusti Allah. Dimanapun tempat koncone mesti akeh. Kurang sithik moh yen syukuran ora nanggap Mas Kangko. Iso ki sugih bondo ora bakal malih mergo beliaunya seneng andum duwe karo kanca kan kancane. Maju terus pantang mundur. Apa-apa ki nek maju mesti menang. Iya Tapi sampean. Iki apik ki apik. Lho Pak, cepet dadi apik ya. Niku sing kakung. Sing mau sing kakung, sing putih. Indri Lestio Dewi. Indah wanita tidak ada wanita lain kecuali Mbak Indri. Oh ya. Dri jine jangkep.
Iya, cakep bener. Sesuai karo situasi dan kondisi. Iya to, Pak. Oh, mau normal kok ya. Normal. Pikiran normal drijine iki. Normal. Ora normal. Ora normal ndasmu. Drijimu delok pira? Normal 10. Normal ya 10 kabeh. Drijimu 7. 10. 7. Kok iso? Ngene no, Jajak. Heeh. Lagi tak hitungi jitek 2 3 4 5 6 7. Itu no, Jo. Ora normal iki. 0,10 lho. Kok keser? Lah 10 kiki karek 7 lho. 10. Lah ngono jam penjan pirsani. Ya, jitek 2 3 4 5 6 7 lho. Sing telu nyandi kuwi. Ngono. Kok nek 10 lho. Lho, piye ta? Pisan kas. Jitek Kok getek beras. kok yo bocah kok yo ngerti lah ya. Kok getek. Lah nek drijimu keluwian. Genep 10 Ada enggak? itu kan ngene. Nggih. Itu kan 1 2 3 4 1 2 3 4 5. Sekarang hampir lagi. Iki 5. Iki 10 9 8 itu 6. sekarang. Nggih. Iki piro? 6 Iki 5 6 karo 5. 11. Di sini akan sita. Suwi. Masa sih kok? 10. Aku sik eling Google. 12 tambah ilmu sitok. 10 Sing kekel. Ya Aduh iki lho. 1 2 3 4 5 sigana. Nggih. Piro iki? 5. 10 9 8 7 6 sigana. Nggih. 6 karo 5. 6 tambah 5 11. Nah, 11 sing simkakan sitok. Sing nambahi sapa to, Mas? Lah iso. Tak nang ya. 1 2 3 4 5 ngene. Nah, 10 lho, lah kok 10 kok iki. itu gale tek mau. Kowe iki yo ngawur iki. Surasan dadang gagas lambene Mas Mas. Niki ora penak kula. Niki kersanipun jangkep lakon-lakon lucanipun. Dalu niki lah kersanipun kecakup. Mbah Sukron diaturi munggah dilu nek. Mergo penjari Pak Mujiono ki ya pecintane Mbah Sukron Suwondo. Rawuh. Ya rawuh. Lah kula niki lak nggih kalah berkah. Ya. Mbah De Sukron. Lenggah kok malah saya barokahipun saya luar biasa. Nggih, monggo Mbah Haji Sukron Suwondo bareng tindak wonten panggungan. Turut. Alhamdulillah. Asik.